Mas Ayo Ibnu. Apa aku nyanyi ning kono? Ayo Mas ini mau tunjukkan pesonamu. Wis suwe anggonku ngenteni sliramu diajeng. Mosok to Mas? Ning nyatane sliramu wis oleh wong liya. Aduh, ora Loro to atiku. Mas. SAJ Campur Sari Production. Wis kekangon kula ngenteni ndika lapo tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nikah. Aku cinta padamu, orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Mana janji dan sumpahmu ini pada tresno sehidup semati. Demi cinta pengen anduweni, sewu cara bakal tak lakoni. Mong sawiji sing tansah tak ugepi lan sabar angenteni. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Wis kedangun kula ngenteni ndika lapo tresno nanging keloro-loro ati iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nikah. Aduh sayang, aku cinta padamu, ora ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Ora usah bingung Aku Mas. bingung lagune ndak apal. Padha mana janji dan sumpahmu ini pada tresno sehidup semati. Demi cinta pengen anduweni, sewu cara bakal tak lakoni. Wong sawiji sing tansah tak ugepi sabar lan katen angenteni. Jebul kowe wis ana sing duwe,
sajake awake dhewe nembang kleru barang wis Ora kepo apa-apa, enak. wis ben aku terus. Nggih. Request tok ora rene. Yo rene to. Heeh. Gah aku lek mek request tok. Ndang, Pokoke Rene. kudune maju rene ya lek njeluk lagu. Enggak Mas, Rene. Masa mek request. Nggih monggo, Mas yang berbaju hitam berkopiah Mas Pandu. cakep sekali monggo. Mas Pandu, Mas Hanif, sapa neh ki Mang? Mas Mas Arif. Heri. Oh, terus iki Mang, iki Mas Heeh, iki. iki sing kopian iki ngarepku. Ah. Iki Oh, panjenengane Mas ambil garwane, Fajar. Mas Fajar. Tak celuk stok-stoki lho. Heeh. Bar kok celuk sitok-sitok semonggo foto bareng. Ya sing Cino iki nyanyi Siji yo. ta? Oh nyanyi. heeh. Serane foto-foto. Ini gimana, Mas? Sebentar ini mungkin dari teman-teman yang di sana, Mbak. Monggo. Heeh, sebelah kanan. Mas Fajar. Fajar, sing endi wange? Ambil putih lho kok dipakai Ayo no. kancane Ndang to, sak bagus rene ono, Mbak. Ora lho, sampean iki wedi aku apa piye? Aku lho wis zina. Atu Aki ketarane bareng anu ya. wae. Sampeyan ki medeni wae. Piye? Mosok ngene medeni. Mosok tak parani rono dadakan. Heeh, Ayo to, sampeyan Mas. parani rono. Ya pra isin aku. Ya wes kok ya, tenan no. Ini gimana Mas? Satu lagi apa Satu gimana? tembang lagi nanti Mbaknya Mbak Amora. Apa wis kesel sampean? Lek kesel leren ganti Mbak Amora. Nah, Monggo dua-dua kita ya ngobrol. Mas ya. Duet lagi. Ah, dua-dua ae wes. Oh Wes iya. aku tak dedek. Iya, monggo Mbak Amora jumeneng. Engko sapa ngerti lek sing ngadeg Mbak Amora terus genten kae Mas anu iso rene. Jengkar saking sono palenggahan. Ya jeng Amora. Oh. Ya. Iso jaran ya? Jaran. Sek oya oya. Cas cas. Sampeyan lek begagah coba-coba. Yuk, yuk. Yuk. Yuk, yuk, yuk. Winor sita solae anu juprono. Iya, iya. Sondir saja ing ngeten. Mawe sukarno kang para
jaranan ya Mas. Jaranan. Ketoke caca kono lek dikek jaranan Oh, terus iki semua. tukang jaranan kabeh Tukang kok. jaranan. SAJ iki asline jaranan. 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 Heeh. Jaranan kesenian jaranan Jawi asli. Nggih. Sepida malih Mbak Amora, aku amin lali ambil jenengmu. Sebenarnya itu Amora. Amara sebenarnya. Iki lamun nulis Amora iki. Kan lek Jawa iku A kan ngangge O. Malih O. Oh, malih O. Mungkin ada request lagu atau mau menyumbangkan suara emasnya? Cah-cah Boleh ditawani maju. kan bang ndak gelem maju. Monggo mas-mas yang ingin menyumbangkan suara masnya bisa mendekat ke sini ya Mbak ya. Nanti bisa duet Ya. panjenengan. Mungkin ibu-ibu enten sing Ibu-ibu badhe nyekar, di belakang ibu-ibu sing mriku mungkin. apa wonten sing Biasanya monggo. ibu-ibu demen Heeh, nyanyi yo. Nyanyi ibu-ibu biasanya nyanyi lagu Biasane. Podang Kuning. Langsung saja Mas. Nggih, monggo langsung saja. Bareng-bareng hadirnya Campur Sari SAJ Campur Sari Production katur panjenengan sedaya ugi matur sembah nuwun Tepes Channel NR Audio Production yang malam hari ini sudah memberikan dukungan yang sangat luar biasa sekali, memberikan suasana, memberikan warna yang terbaik bagi panjenengan semuanya. Satu tembang untuk Ya, panjenengan dikasih satu semuanya. tembang lagu yang terbaru dan Tembang yang masih iya lagu. viral ini. ya. Lagunya yang viral. Iya. Sing piye to lagu viral Sing ini? Mas gelang anting rebon siji. SAJ Campur Sari Production SAJ Kantor. Campur Sari. Maju sini Mas. Mas Piye, Dek? opo wis lali sliramu? Ora lali. Desa yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu.
gimana? Penak ya lek joget. Heeh, Iki joget kok saya enak loh. saya wengi ya kok saya mending cacah saya kepenak anggene lungguh. Saya kepenak, saya panas. Saya panas, saya penak, saya nyaket, saya ngalelo. Kok siji persiji mesti iso maju nyanyi. Heeh. Kok enek sing miwiti siji kok ya siji maju. Oke, sekali lagi Mbak Amara. Kali ini tak benernya jenengmu. Amara. Amara. Ojo salah loh, kok salah sebut. Amara. Sing penting ndak amarah ya. Amara. Enggak, aku enggak tahu marah. Oh, diajeng Amara. Malam hari ini tentunya malam yang indah untuk pengantin baru Iya. Mbak Amara. Pengantinnya emang siapa tuh Mas jenenge? Jenenge Mas Alma. Mas Alma. Mas Alma. Dan Mbak Tata. Mbak Tata. Aku mah bingung lah ning kono ndek enek tulisane iki mesti tukang dekore lali iki. Anu ae keling-kelingan kembang. Asline mang dituki. Asli. Ya sepeda malih mungkin ibu-ibu sing enten mriko, enten sing badhe nyuwanten sesekaran Iya, napa ada yang mau nyuwun request gending. lagu mungkin. Nggih. Apa ya mek dadi penonton wae. Monggo Bu jenengan ketawise bar kowesel. Wis monggo diajeng Amarah dilanjut mawon. Ya. Langsung saja ya. Nggih, langsung saja monggo. Heeh. Tadi ada yang minta tembang ayang-ayang. Iya, nanti di Mungkin sini bisa ya. maju ke sini. Pokoknya maju kabeh. Heeh. Syukur Nek bagi gak lek maju moh aku. Dikasih satu lagu ayang-ayang sesuai permintaan ya. Sebenarnya lagu ini duet loh Mas. Kayak aku Ada yang mau suaraku rada duet? keluar. Mas tadi Mas Heri mana Mas Heri? Oh ini. Wani apa ndak Mas Heri? Tasih sesarengan kalian campur sari SAC. Dalu punika paremalipur dumateng panjenengan sedaya. Dikarenakan untuk teman-teman belum ada yang ingin menyumbangkan Iya. suara masnya. Kali ini Mbak Amara nembang dewi Salah ae. nenggo. Bos dekor kiko mesti nyawer ae. Aku apa lambi bos dekor iki Mas Beni. Sugeng rawuh. Mas Beni. Berasane ati kami seni pilihan hanya aku kowe aku tresna tak masuk bagus tak jalu ojo selek tresna pancene tresno kuwi ake pacok
matur rejeki rawuh dumateng para tamu ingkang sampun kepareng rawuh wonten badhe prika. Goyangane Amora. Satu tembang tak ket mau kok derek sing maju. Padahal iki Mas Jambu alas duit berarti ya. Padahal wis nggawa duit sak pepek. Wis nyepakne lho. Wis nyepakne wis persiapan arep maju. Kasih panggah suti sida gede ora. Iki Mister Mendem. Jambu alas sama Mister Mendem. No. Mosok ndak nyawer. Oh penyanyi. Kulino ya, Kulino nyanyi. Kulino. Neng kene gratis loh padahal arek nyanyi angel ya Mas ya. Mas Beni. Neng kono lo bayar. Mas Beni monggo. Siapa? Mas Fajar. Yo lak maju. Mister Mendem. Iki bose SAJ ndak sirkuit. Ayo main Mister Mendem. Duet karo Mbak Widi. Pengantinnya mang jare arep penyanyi. Ngene iki lho, demen. Yo, kendang ana jaranan, Cah. Ibnu metu. Jaranan. Yo.
Sene kowe balik anu, kok kono lho nu. Ti kendangi metu kok kono ben apik. Heeh, sene balik kok sik. Ayo, Jang, peceton Jang. Heeh. Ya, lu. Oke, langsung mawang. Nggih. Jam 12 Mas Lu. Wah, Mister Mendem. Oke lho ngandani kanca-kancaku ngono ke lho. Mondem ya. Nyapa Mas, kesel? Urung-urung kok wis kesel. Engko yo tatak dhewe ya. Masih bersama Satrio Astro Kolejawi. Yo. Aku wis kondo cium marane cilaka. Aku wis matur ning sening omongan nutur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bajutmu copet sampeyan dadi ngerti. Kata gagas penting sesuk aku miras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Ojo munamuni nuturi kaya bukaji. Ditok tewae yen mendem wis ngrasa dhewe. Aja mendem lho Mas. Ojo cekak atimu. Wes tak cukup kelakonku. Pancene bener kandamu. Mensen pancen rusak awakku. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Syukur kate mendem do ditinggalake. Selamat tinggal kancaku leren nondugal. Dongakno kuat mandem kowe ora kumat. Goyang. Terima kasih para saudara-saudaraku yang telah hadir di malam hari ini. Aku wis kondo cium marane cilaka. Aku wis matur ning sening omongan lantur. Wis tak kandhani yen foto marake lali. Bajutmu copet sampeyan dadi ngerti. Ora tak
sing sesuk atuku miras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munamuni nututi kaya bungaji tokne wae yen mandem wis rasa dhewe. Mas Pani, ayo Mas. Aja cekak atimu, wis tak cukup lelakonku. Pancene bener kandamu, mergo mensan rusak awak. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur kabeh mandang do ditinggalake Selamat tinggal kancaku leren konduka dongano kuat mendemku wis ora kumat. pripun Matur sampun sembah nuwun, Mbak. Sampun. malih namun mboten Wah, wis ambekane nunjang. dua harus dua no apa ganti masih Masih wis Mang Mas. Wis. Dewa Tresno sudah Wis. eneh Pak MC monggo, Pak. Sik to, sik to, aja tengane iki. Heh. Aku tak takok. Heh? Iki actionnya apik. Cake kancaku leren lho ndugal awake dhewe nongen. Heeh. Tadi Mas Bajang kita yo wis kepenak. Monggo Mas itu monggo pinarak malih. Nggih, matur suwun. Nggih, sami-sami. Pripun diajeng? Pripun Wis iki? kesel napa pripun? masih kan lho urung Endi to? Mas iki lho wis nyepakne kok panggah urung rene. Inggris. Oh geriges. Ora pati iso aku geriges. Mong kaya jambu alas. Ganti neh. Kok pola malih to? Jane penak dikai anu ya. Heeh, Amplop. dikai list yo, Mas, List. ya. Kok disetorne rene. Jambu alas yo. Jambu alas. Wis Heeh. Monggo masih tadi yang minta gerigis apa jambu alas, monggo. Saged pinarak jambu mriki. alas. Pripun? Teman-teman dari SAJ mungkin ada lagi yang ingin menyumbangkan suara masnya, Mas. Saiki lho, kok bengi entek sing delok renek musike ngene bodho mulih kabeh sapa nembang. Ndah. Pripun diajeng Amora? Pripun iki? Gerigis napa jambu alas? Jambu alas. Jambu alas duet. Mana? Jambu alas yo. Mas apa mau sing nyanyi? Mas Heri. Mas Heri. Ayo Mas Heri. Monggo Mas Heri. Selak bengi. Undang kok geton. Engko teko ngomah sana Oh, beh kok tok ketiku aku getun nembang. pas jathuk. Jathukna aku nembang karo Amara apa enak. Kok timbangane dadi ngipi. Kae mek menyiapkan anu tok. Ayo, kok kanca-kancane melu, ndak usah isin. Ayo, monggo. Kok ngesakne lek Mbak Edok sing nembang. Nggih.
Sekali lagi diucapkan terima kasih untuk The Best Channel yang malam ini sudah Jam 12. mengabadikan. Hah? Lah, udah. Apa sih tadi? Kita sembarang. Mungkin Mas nganten Mas Manteng. Gerigis, kono pamundute gerigis diajeng masih kae kang ngambang gugati kae sing di omah dipinangkani. Gerigis, gerigis, gerigis ki sing untun entek kae to. Heeh. Kuwi jenenge anu. Oh kayak gigis. Gigis. Salin to wisan. Ya. Pripun iki? Piye sidane njaluk apa wes pumpung gelem ladene. Pripun Mas? Gerigis. Duet kali jenengan. Nah setelah yang satu ini nanti pupusnya ngeloso dipinangkani jam 12. Sana minta gerigis tapi nyuwun pangapunten iki Mbak tasik dereng pati apal mengke diusahakne nggih. Monggo sesarengan kalian Satrio Askara Jawi dalu punika caos panglipur gematang panjenengan sedaya. Iso kok ning kene, engko mendadak iso. Monggo Mas. Mas apa iki? Nggih. Siapa? Oh, Pak E. Nggih monggo. Lah aku ibaratnya anake ya. Heeh. Apa Pak lagune? Oh, salam sendiri. Oh, nggih, nggih. Salam sendiri. Oh, kalah karo Pak E lho. Masih piye to kalah karo Pak E. Bersama Mas Andi.
Pripun, Pak? Lagi? Lagi enggak apa-apa. Kok sing ngelosor. Sama Mbak Monica ya. Oh iya. Ya. Mas Heri nyanyi ya. Nggih.